Endas Surya Diwangsa. Sambut sira kita. Kampas. Wong edan mangsa beruang izin. Wis meneng abae. Adate wong anak dinurut karo wong tua kedadiane kaya ngono. Jadi tontonan yang wong sudah nong. Mangsa beruang isin. Aja ditiru sedok masing kayang konon. Akibat anak dinurut karo wong tua kedadian anak kayang konon kualat. Prangsane bakal ana sing eman. Yunda rangeli yen turu kresen. Masa pada melasa wong kene gak beru kabeh ning bapak ora dadi sawiji matur sung. Awas ya kok ya bukan janji nira paling mene aja uli cerakan nglamar wae lamange tutup mata dijaga aja sampai yayu balik maning ora maneh arep nebruk waktu ku es. Mimi bangun saya.
Yung Yun